Tari topeng ireng Boyolali ing dalu menika sesarengan BSE Audio Sound System saking dusun Keraton Rampalan kagunganipun Mas Bayu ugi kolaborasi sesarengan Ardis Production Multimedia Video Shooting Mas Eko ugi saking Dawan Lor Sukodono. Tari topeng ireng Boyolali kersane tambah gayeng tambah meriah disukani gending-gending nggih, tapi saderengipun disukani gending-gending sumangga kula badhe nimbali ingkang Darma Gati utawi sing nanggep reoke Bapak Jai nggih, utawi senang gek reoke Bapak Jai nggih. Nggih menika Bapak Muslim, Ibu Muslim nggih, sesarengan tantretan nggih, masyarakat desa Igir-igir Darungan nggih, kula aturi miyos teng pagelaran nggih, utawi angga teng panggung pagelaran nyomping utawi nyawer tari topeng ireng Boyolali nggih. Sesarengan niku nggih wonten Bapak Janton nggih sing dugi Jatimulya nggih, niku wonten Bapak Asan Jatimulya nggih. Kalian disukani pambukane gending niki wonten pamundutan saking Mas Duplin nggih, ngresake gending mati rasa dados gitu deh ya Bapak Muslim sesarengan Ibu Muslim juga menapi ibadah tantretan sedajagi para sinoman dan para bapak-bapak ibu-ibu kalau tore nongge dak panggung pagelaran nyompeng atau penyawer tari topeng ireng Boyolali. Semoga dia tempat darah cuping utawi nyawer tari topeng ireng Boyolali. Bapak Jatuh Bapak Irawan, itulah Bapak Irawan nongge Toremon. Irawan. Menapi baca boleh Bapak Wawan, Bapak Wawan nongge Toremon. Yeay. Iya, Wawan Putra. Ayo. Sendi bulan besar, Toremon, enggak. Kunir lauk, Jati Rejo. Nah, ayo, enggak. Set kelangkong, Bapak Janton. Bapak Asan, tapi tak ketemu
Mohon Bapak Hasan. Tore. Monggo. Hey ho hey. Hey ho hey. Hey ho hey. Yo lo lo lo. Muslim. Telepon. Bajel ati disun suwil ati disun Menabi tak suka di kemantan dua kemantan rasa loro iki riko atoni saya rasa bari mati rasa nggih inggih menika gending pambuka nggih teng wontene tari topeng ireng Boyolali nggih disukani gending saklajengipun tapi saderengipun disukani gending neka beda pamundutan nggih dari Ibu Muslim nggih Ibu Misni nggih ya neka pamundutan serongge ke atas panggung juga mempelai berdua atau kemantan dua putranipun dari Bapak Muslim ada songke kian tantretan sedejenah masyarakat dusun gereger neka Bapak Muslim banyak tre tenah mosok tak onggeh neka nyawer tari topeng ireng Boyolali disukani gending ingkang angka loro mama kari cerita dados Tore yang merasa dipanggil Tola Tore Noga dan Pagum Pagelaran bisa
Nggih terus monggo joget mbake terus. Nggih. Kersane tuwuk joget sesarengan tori topeng ireng Boyolali nggih. Kalian disukani gending sak lajengipun. Nggih, paling penak paling sae disukani gending ngandu borok nggih angen-angene wis mari mangawan nggih. Tidak pacet ae dados. Ayo, Bapak, ajogen tenangan Pak. Ya, ayo. Betul nih. Ngandu borok penyanyine HP anae nggih. Logo sing apik kaya sinden ngono lho diwasi penak nggih. Gending ingkang angka 3 nggih teng wontene tari topeng ireng Boyolali nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang telahir nggih. Amargi waktunipun cukup ayo nduk barisane ditata maneh bali-bali nang panggonane dan diganti kebiare reok setia kawan. Yo. Tak duduk
tak dung dung pedot, tak dung dung pedot, tak dung dung pedot, tak dung dung Pedot iya wis. pedot, tak dung dung Pedot. dung dung pedot, Yo yo. Pedot. Wah, kesuwen. Pedot. dung dung Penur kesuwen. dung dung Pedot. Penur iku rek. Pedot. Pedot. Lho, Dur. Pedot. pedot. Ya apa nek Ripin iki? Pedot. Walah Cak Joko nggih. Tari topeng ireng Boyolali nggih, pagelaran ingkang angka kalih sampun sowan teng dalemipun Bapak Muslim, Ibu Muslim sakeluarga nggih. Pagelaran saklajengipun utawi pagelaran ingkang angka 3 nggih, panjenengan kula aturi mirsani Gebiare Reok Setia Kawan nggih, semoga dumateng Bapak Muslim, Ibu Muslim nggih, putra-putri panjenengan disiapaken nggih, terutama khusus sing dadi kemanten nggih, ayo dibeto menjaba pancake sing nganggur mlebu situk lah ngoten. Putra waya Bapak Muslim, Ibu Muslim digawa menjaba diiring-iring Gebiare Reok Setia Kawan kalian disungani pambukane gending mama, disungani gending ojo cilik ati dados. Oe oe oe. La oe oe. Ayo kemanten gede digoleki, kemanten gede. Bapak jae juragane, Mas nyandang ya putune. Bos alon-alon, ayo Bapak Hamsid dijogo. Dalane rodok diambakno titik. Hei, awas. Hei, seso. Iya, iyo. Artine wae sing kurang kendang awas make sepira-pira oke dari dunya ayu Hei, oh.
ngerti nombaran atine wae sing kurang kenyang asri maki sepirang-pirang lama ke ake kenyang ring donya hang ayu kang teo-teo sing kurang ake kembang ring donya hang ayu kang teo-teo goyang titik jong Ye. Terus monggo ditumpakno alon-alon nggih. Terus monggo ditumpakno alon-alon putra-putrine Bapak Muslim, Ibu Muslim sekeluarga nggih. Nggih. Kalian disukani gending sak lajengipun mama. Setino-tino kok nangis gawene sing leren pati alung mripate tetes lu mama iya mesesek ilang pingin seru ketemu Pak Asan nanggap yang bisa udah hati kadang urip nang endi gane mama yang mati ngerti taesane arep sun kirim kembang jemalegi arep gandane arep sun kirip gane nawitan bisa la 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 le nandumakan hati
nom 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 Bapak Hasan. Kepingin seru ketemu Eman mama Langkip yang bisa udah hati kadang urip nang endi sang gane mama yen mati nang tiba Arab so kirim tembak arum dadane Arab sun kirim geni nawitan la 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 le terus monggo ditumpakno alon-alon nggih khusus putra-putrine bapak muslim ibu muslim ojo sampai didukno nggih boleh niku sing diniati nggih sesarengan para ponak-ponakane ojo sampai didukno nggih terus monggo ditumpakno alon-alon nggih kalian disukani gending salajengipun niki wonten pamundutan saking Bapak Hasan nggih minta gending apa Bapak Hasan Mak Kualon Bapak Nasah Jati Mulya nggih dados Mak Kualon
Terus monggo ditumpakno alon-alon. Nggih. Khusus putra-putrine bapak muslim, ibu muslim. Ojo sampai didukno nggih. Sesarengan para ponak-ponakane lan niku nggih ditumpakno gantian alon-alon nggih kalian disukani gending saklajengipun. Niki wonten pamundutan nggih saking Bapak Eko Supenan nggih ngersake gending Medoroan tak kuat. Dados
niki wonten pamundutan saking Bapak Muslim Ibu Muslim nggih. Niki tibake wonten ujar-ujare nggih. Kula boten semerap nggih ngapunten dumateng Bapak Muslim Ibu Muslim nggih. Ayo kemantene ditumpakno. Niki wonten ujar-ujaran saking Bapak Muslim Ibu Muslim. Oke, tak langkong dek para rabu sedejagi. Mereka kaula selaku bekel dari bapak tuan rumah gi mereka bapak muslim, ibu muslim gi. Bismillahirrahmanirrahim. Toreh reng bareng saksiagi gi. Mereka bapak muslim ageduin acara peneka niat ki. Niat bilen pernikahan ki. Nah, pernikahan neka encan bapak muslim bilen ebrina kuwade tapi putra neka tak gelem dadi minta reok meloloh. Minta nanggeaki reok. Alhamdulillah saya tangge tepak reoka bapak Jai saya dari Kali BP ki. Ki alhamdulillah malam mangken bapak muslim di acara neka selamatan are Selasa manis malam Rebu Paing ki pekenan tetepen dinten petok pekenanan gangsal ki pekenan lemak encan madhuren lagi moga-moga saya kasar tak nagi saya alos pun nagi sekali lagi moga-moga bapak muslim kelaben ibu muslim parengen seger beres selamat rezekena moga-moga tambahi kelaben Gusti Allah kan dan togi pak moga-moga kemantan dua neka laki bini beri keluarga sedeti sesakina mawaddah lan warahmah amin amin ya robbal alamin malam mangken bapak muslim nangge reo ke bapak Jai lah kelaksanan gi soal pamundutan dari potran panjenengan gi saya nomor 2 bapak muslim neka nangge reok bapak Jai kelaben salona BSE saya dari Keraton Rampalan milik Mas Bayu juga syutingnya gelak bek telat tak pernah pergi pak di pancen jeragan kelepain
Ardi Sedari Debuan Daja Mas Eko oke. Moga-moga niatnya Bapak Muslim malam mangken nikah kelaksanaan moga-moga tada alangan panapanggi. Toreh areng bareng ngocap pagi Allahumma sholli ala Muhammad. Pun sah niate Bapak Muslim, Ibu Muslim nanggap roke Bapak Jai sing dugi kali Pepe. Ayo terus monggo ditumpakno alon-alon. Kalian disukani gending sak lajengipun niki wonten pamundutan saking Bapak Janton sing dugi Jati Mulya minta gending du angin dados. Masih bersama Setia Kawan original lagi dusun kali Pepe Bapak Jai. Oh yeah. Dinar kancing iya aku
terus penompak nggih Maletobuk nggih kalian disuwari gending sak lajengipun niki wonten pamundutan nggih saking Mas Irawan budayawan Lumajang nggih saking dusun Keting adoh nggih kersake gending warung tenda nggih sing nyanyi kudu mama nggih dados
kopi susu anget-anget nggih. Nggih menika pamundutan gending saking Mas Irawan nggih. Monggo terus ditumpakno putra-putrine Bapa Muslim nggih. Sesarengan ponak-ponakane aja sampai wonten sing ketinggalan nggih. Niki wonten pamundutan saking keluarga besar Bapak Muslim nggih. Niki dikengken minggah teng panggung pagelaran nggih nyawer nggih utawi nyumping artis biduan Mama Tunami. Saya pertama kaula manggil Ibu Mus Fatil juga Bapak Mus Fatil. Tak ketinggalan pole Bapak Korin, Ibu Korin. Juga Ibu Amir, Ibu Sutinao, Bapak Misto, juga Bapak RT, Ibu RT. Juga tak ketinggalan pole Ibu Kois, Bapak Kois, juga Mas Aldi, adik dari Melan, juga adik Daniel, juga Ibu Sia, Ibu Nanda, juga tak ketinggalan boleh Ibu Misti. Request lagu kawin kontra. Kawin kontra. Mas Nana. Tore, Ibu Mus Fatil. Situ ae, Mama. Kau minta Mama bayi selempo. Hei. Tangga boleh, Pak. Duduk adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenal tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Hei, Jangan kelewatan. gak kelewatan dik. Rekanku iki mung cuma sange. Lo kemesa ulang dik. Tak ono maneh kata sayang mergo janjimu yo mung kawin bareng. Yeay, ayo artis saya ingat kabeh, Bapak terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontraan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontan. Kita sayangi, ijab kabel kumandang, diramu tangisan, terharu aku nyaman. Akhirnya aku jatuh cinta tenan. Cintaku ini hanyalah untuk saya. Hei, kau minta sama iki yang? Minta sama iki yang kok? Iya sekundi tak apa-apa. Hei. Saya raja dia. Ini dia. Lah, aduh boleh, bukan beli bensin. Duduk adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenal tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang.
Pak Edi. Asik asik, asik asik, asik asik. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontak. Alasan kawinan ijab kabel kumandang siramu tangisan terharu aku nyawa. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk di koran, koran boleh, koran. Tak jauh kita boleh, tak jauh kita boleh. Hah? Mak beliat. Lanjut boleh. Lagu apa? Ayo. Pamundutan, mereka beri pamundutan. Nggih. Ayo Bapak Saman. Saya dari Jatimulyo lagun meduren sajen kerong. Dados. Oke, ini pamundutan dari Bapak Muslim, Bapak Mai. Tore, hah? Bapak Dila, tore. Oke, ayo Bapak Dila, Bapak Mai. Oke. Tak nyangka bulan tak ngilang sajen kerong bulan detika La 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 le le lo le lo la lo. asa nonton aromansa Iya iya iya. detika sih tak bisa lupa Yes, so. bila jauh dari mata. Iya deh. Sajen kerong siapa La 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 le lo le lo la lo. curiga bentang buruan Iya iya. tandana bulan resna ombun Yeay. Masih bersama setia kawan original. Yo. Hey, Oto. Bapak Janton. ketika kudu mengerti
Ayo terus monggo ditumpakno. Kula tambahi sak gending nggih. Niki wonten pamundutan saking Bapak Sodik nggih ngersake gending Meduroan Nocornoan dados. Ada Majaka. Iya le. Ajarno. Ajarno ngelolo pokoknya le. Maju sekoni. Oh lah. Oh lempo jadi tak gelem maju. Tak apa-apa masalah boga. Iya. Kau beda napa? Beda pelek. Saben arema no dono. Oh kun karo jarno le. Mana pancen terang dikata terus terang. Ya salah sangka mulekun perak ajeli. Apa? Namo sakit er pola nati kaseratin. Kau beda napa? Beda apa boleh Saben le. arema cuma gunting. Wih kebijak golek. Mana pancen seneng dikata osang aleng. Pola nabika cepaten bagusnya naga. Pola kabula saben are jaga. Joget. Iya le. Iyo. Saben are tika makno Dembeng mawar tombuke tengah lorong uleta entar ikan tingoja gerong la la beres merah balik la sembar uleta eka le masuk gele sembar ikut tak ajar no le Mana pancen terang dikata terus Cek salah sangka ulekun perak ajali Tao sakit pola nanti kaserati Iya le Kembang mawar tombuke tengah lorong uleta entar aduh mama pasang kerong Mayu Jamai, Oke Jamai Wiswati, Wiwati lah ada mereka nak. Poso tak nih serga Muslim riyad. lagi tore Bapak Mai masuk tak neser ke Bapak Muslim gini ke keluar boleh Tore Bapak Mai. Eden teh ambil kok. Niki dos pundi niki napa disalep teng tari gandrung napa teng reoke niki Pak nggih amargi niki waktune pun dalu nggih
niki permainane tasik kebek nggih, tasik kathah teng wingking nggih. Dos pundi nggih? Teng wontene gandrung mawon nggih Pak nggih. Kersane tuwuk panjenengan joget sesarengan gandrung kalian artis biduan setia kawan nggih. Ayo reoke ditokno sing telu sing siji bareng nggih. Pagelaran rock setia kawan ing dalu menika sesarengan BSE Audio Sound System saking dusun Keraton Rampalan nggih. Sesarengan artis production multimedia video syuting panjenengan kula atur mirsani Gebiare reok setia kawan. Yo yo yo. Yeah. Ayo ger, alon-alon ger, yaup, alon-alon ger, oh yeah, oh yo, ayo, alon ger, ayo jong, awas,
Gobiare Reok Setia Kawan pagelaran ingkang angka 3 sampun cowang teng dalemipun Bapak Muslim Ibu Muslim sekeluarga. Pagelaran saklajengipun utawi pagelaran ingkang angka sekawan mudune para widodari ayu-ayu rupane lenggak-lenggok lakune kaya macan luwe anglajengaken tari Gandrung Banyuwangi. Sugeng dalu para rawuh, sugeng amirsani medale tari Gandrung Banyuwangi mama kairing gending merga rika dados dah. Berkerika isan marane ye berkoriko isun lorati sariyake ya praten iki urip karo apa nang janji penjaluke ya wis ontur hei hei salim so tatap sing ati you arane ati kinamburi masih apa isana kata Yeay. yang Tari Gandrung Banyuwangi nggih loro cacahe ayu-ayu rupane lenggak-lenggok lakune kaya macan luwe nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Muslim Ibu Muslim sekeluarga nggih tari Gandrung Banyuwangi kersane tambah gayeng tambah meriah disukani gending-gending mama tapi saderengipun disukani gending-gending nggih sumangga dumateng Bapak Muslim Ibu Muslim kula aturi miyos teng pagelaran nggih angga reng panggung pagelaran nyompeng utawi nyawer tari Gandrung Banyuwangi nggih
sesarengan niki wonten pamundutan nggih saking keluarga besar Bapak Muslim dikengken nimbali nggih menika ingkang angka 1 Mas Barep nggih Mas Wahyu Mas Ripul sesarengan Mas Jainal sesarengan Cak Soleh Cak Heri sesarengan Bapak Sutris nggih dikengken nimbali teng pagelaran nyumping utawi nyawer tari gandrung Banyuwangi kalian disukani pambukane gending mama paling penak paling sae disukani gending gerigis dados
Nggih, pambukane gending teng wontene tari gandrung Banyuwangi. Bapak sinten niki? Bapak Dul nggih sing duwe Bulan Rasul nggih. Kersake gending Salome dados nggih alon-alon sik tasih orgene mati sabar nggih. Nggih, matur niki Toman nggih. Oh. Iya ayo. Lanjut ke. Hai Pak Nur. Jaluk Pak Nur, jaluk Pak Nur. Salome. Ayo. Salibangku. Hai. Rame. Loh. Cong, kaki bi seru cong, Lihat tabrak cong, ayo bi seru cong, Tabrakan. Lira. Hai. Aduh. Ih, Salira. salirang. Sayangku cari. Awas. Istilah zaman ayona Salome di mana-mana. Ayan. Salome. Salibangku rame. Oh. Asa-asa. Aduh. Mana istilah udang goreng Nyaman. Salome. Asa-asa mana tahan aduh Salome. Aduh sayang Salome ada di mana? Mania di kota pun di desa. Aduh Salome dari mana datangnya lintang ada di salah urus sekali. Dari mana datangnya cinta dari mata burung hati. Awas. Aduh. Gali. Aduh. Ih. Abandel. Salome Ih, yang meloloh. asa-asa mana Mana yang meloloh? Wei. aduh Salome nyuruh Oh. bareng Salome pamundutan saking Bapak Dul nggih sing duwe Bulan Rasul
nanggap reoke Bapak Jai nggih tasik wingi teng griyane Bapak Jai nggih. Gending saklajengipun niki wonten pamundutan saking Bapak Janton nggih kersake gending duet Toman nggih dados monggo Bapak Janton. Sore Bapak Janton tahu nggak boleh. Kesoon Bapak Janton. Yeay. Mama. Toman ndik laki ngako bujangan. Toman ndik laki ki agendaan. Toman ndik laki ki selingkuhan. Pancen toman ndik laki ki nyare ampongan. Teman adik bini ngaku bujangan. Di bujang mama tangan angkat Teman adik bini ki apa cara. ambu mama. Teman adik bini ki selingkuhan. Iyo iya iyo. Teman adik bini ki ampongan. Orang bini seneng tomak sajen sarah. Apa jaran selingkuh yang kebiasa. Ya pancen nyaman. Tak ambua dikasih kebaitusa tak romasa sadon tolak sajen tua. Wey Sore hakikat iya sangat berdua masa jajaran. apa nek Apa cara selingkuh yang kebiasa. lalu Aku pitusan taruh masa abenaran saja Toman nanti laki ngaku bujangan pasat. Toman nanti laki ki agendaan pasat. Toman nanti laki ki selingkuhan. Pancen toman pasat di laki nyare ampongan. Orang hakikat sama berdua saja jalan. Ambu bahasa Apa cara selingkuh yang kebiasa. lali lalu Aku pitusan taruh mangsa abenaran saja Toman nggih pamundutan saking Bapak Janton nggih Sinduki Jati Mulya nggih. Gending saklajengipun niki wonten pamundutan nggih. Niki pun wau nggih ngapunten Bang Jo nggih. Niki wonten pamundutan saking penjual cilok nggih Bang Jo. Kersake gending pas cocok teng wontene Tari Gandrung Banyuwangi Gelang Alit dados
kelakon semene lawase isun nyori kok kedyani samono sun imbyani Iya iya iya. loriko Hey hey. Golang alit nggih pamunitan saking Bang Jo penjual cilok nggih
ditambahi sak gending nggih niki wonten susulan pamundutan saking Ibu Renata utawi Ibu Syokip nggih saking dusun Jatigono ngersakake gending kawin kontrak keban malih dados Yo, Ibu Renata, dono munggah belas, ayo munggah. Yo. Duduk adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenal tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Mas, jangan kelewatan. Iya Ki, Tresnomu iki mung cuma sawur. aduh ojo sampai saulan Ya Dik. ono meneh kata sayang-sayangan mergo janjine nyomong kawin kontrakan. oh Asik-asik. Anti gores setia kawan. Yo, tutu. Lali boleh mah. Ayo gelu senduk. Asik. Hey hey. Aduh. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontrakan. Laksan kawinan Iye. Jengkopul kumandang Ya, ya. Siramu tangisan Iye. Terharu aku nyawa Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Setia kawan, hati gores. Hoi hoi. Ayo duk, digoyang maneng duk. Asik. Duduk adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenal tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Ah, jangan kelewatan. Hey! Semua iki Hey! mung cuma Hey! sawur. Oh oh. Ra Asik-asik. ono maneh Asik-asik. kata sayang-sayangan mergo janjine yo mung kawin kontrakan. Yo, ndak dikontrak tondo. Iya loh, Mas. Sak lawase tondo. Mau lo Mas. Setia kawan, anti gores. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada
akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini Hanyalah untuk Mas Nanda. Nggih, kawin kontrak nggih pamundutan saking Ibu Renata utawi Ibu Sokip saking Jatigono nggih. Nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang terlahir nggih niki tasih wonten pamundutan saking Ibu Renata malih nggih ngersake gending gadis manis Kalimantan nggih mangke teng wontene tari Srimpi Sekar Jatilan amargi wektune pun cukup ayo nduk genduk bali-bali nang panggonane dados Anti gores. Tari Gandrung Banyuwangi pagelaran ingkang angka sekawan sampun sowan teng dalemipun Bapak Muslim Ibu Muslim sakeluarga nggih.